promosine Pak Ciat ning monggo. Bang
ngopra janji janjine janji palsu ngopra janji nganti lali bojo ayu keprate madhep mangilan tekan desa Batang Saren Gunung Bolo Katon Asri tak sawang kaya Taman Sari akeh wong padha ngumbar rasa tuwa muda ngobral asmara ngobral janji janjine janji palsu ngobral janji nganti lali bojo ayu pitung sasi lawas nggonmu ngeteni mong sliramu wong bagus kang dadi ati rena wengi mong tansah maimpi-impi lair batin kangenku terus sing ati klapa muda enake kanggo rujaan legen anakku kang nandang kasmaran bajan marwang bagus maanti-anti ngusadani kangenku terus sing ati kangen ngene rasane rindu bagus kowe tak tunggu kangen tambene rindu kudu ketemu klapa muda enake kanggo rujaan legen anakku kang nandang kasmaran balung cenderung bagus maanti-anti ngusadani wong kangen terus sing ati bapak cari jenengan iku pripun kok wegah omah-omah tersembat kadyanipun genah ora urus aku yo ngene iki ben tutuk senengku omah-omah ki angel apa maneh oleh bojo ayu Yek napa to angele dikawas kacukupan sakit sesemaluan aku mung wedi nek dijaluki wegah sing regane layangan bapak cari jenengan yang ngantikan kakaya wayang yen kula nikarepi kula sakko ning weket diwayu Mas Bojes tulusan Tresno pancen abot yen tak rasa yen tresno tetep katon ing mata bebasan kaling aguna pengen sami
pikir suwun nganti liwat merga gonku Nimas walas sono aku urip sepi yen tanpa setiapmu wingi uni nganti besok tetap tak ugemi tulus sing tresnaku iki bujur yati linambaran tekad tukang suci Nimas welas sono aku urip sepi yen tanpa sliramu prasetyamu wingi uni nganti besok tetep tak ugemi tulus sing tresnaku iki kang mito linambaran tekad tukang suci taat tepi jroning kaku kairing bakalan prasetyamu matur suwun Mas Vito. Mulane pitu Bapak Kasun. Pancen sarwa komplit pancen sarwana toko dayu asri ana desa
dada kasih sayangku bertambah padamu air mata berlinang tak terasakan olehku nantikanlah aku di teluk bayau. nasibku nandang tresno nongso atiku panyuwunku aja lali kok tansah tetep bae janji sanadyan adoh papane aku tansah mikirake kowe
dipepalang nadyan abdo ning ati ren tresno ora kudu duweni kari monggo paribasan pungkasane aku mung trimo Menika pundutanipun Bapak Ajir ingkang badhe kagungan kersa tanggalipun 18 bulan kalih Ajir Warung Tiwul Ploso Kandang. Aku tansah kelingan warung tiwul saka Ploso Kandang. Rasane enak tenan ana ing pinggir dalan pancen cocok gawe senenge pelanggan. Mas aja sungkan-sungkan menyang warung tiwul Ploso Kandang. Rasane nikmat tenan gawe atiku tenang pancen nyoto akeh wong padha kepranan. Tiwul Mas Ploso Kandang warung iki pancene wis kondang. Tiwul Mas enak tenan yen wis mangan sesuk lakon tuman. Sayu aku tuku jeruke sak kilo iki piro regane 100.000 calek iki sak kilone mergo calek ndemoki bakule opo entuk alek niliki dhisik ora betah alek selamele entuk wae calek sampean tiliki sak bakule aku siap ladeni. jeruk mudik pancen yo manis tenan tak ojake kuning semu abang Yen ngono gak usah kok bayar waton calek gelem tak pacar. jerukmu tak sawah pancen godi bakule tansaya mugati Jerukku calek pancene ya gudi iki ngono jenenge jeruk bali. apa gunane wong main judi rame lancapi akeh korban main judi duit tanah bojo kili-kili mulong-mulong sing ati-ati aja gara main judi akeh korban main judi anak bojo kili-kili protik ayeme minuju itet jago bareng dijago kartune mati gonggong cengkala gomblong-gomblong bareng-bareng domino sing kalah plonga-plonga aja judi aja judi kang yo mas timbang judi luwih becik belajar ngaji aja judi aja judi yo kang yo mas
belajar ngaji. Monggo ingkang nyekar Arema. Marema. Yo semarak lur. Gara-gara bojoku lunga awakku iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca waya bengi nandang rasa bojoku lunga menyang Hongkong 3 tahun omahku gedhong mobil mewah emas sajontong ladang sawah ngantos kesupen dul manis eseme terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karo patiku pakon dadi bojone.
Nggih nuwun sewu. Niki ralat termasuk wonten edaran niki Bapak Marjono nggih Kepala Desa Tanggung Gunung nggih wilayah kula niki wonten edaran tanggal setunggal. Sing leres Bapak Utel. Langsung karepno bisa Amerika selawase omong Amerika tapi kelending maning ceritane wis beda saikine rika sing wis ana tiga wong liya langsung karepno bisa Amerika selawase omong Amerika tapi kelending maning ceritane wis beda saikine rika sing wis ana tiga wong liya kelangan isun iki wis kelangan kembang ansun eman lara rasane atimu lara kudyangan tiga wong liya lila sun coba ngelilakeno masya abot angsun rasa Nurdin Wijaya Reno lewani aku sampai wong tua bener sun sing anggepi nyatane bener saiki ngobong ati Wiwit yen mula
kowe jawabke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora nglegewo yen sliramu eko palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane ratuwe tresno tenang kok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tepe sorene dibeli tresnamu abang-abang lambe Monggo Kembang Rawe. Pak Samuri monggo. Caritane wong seneng nunggal sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong ke aku tresno kowe caritane wong seneng nunggal sebale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong ke aku tresno kowe kembang kenongo atiku digawe gelo kembange mlati agawe larane ngati kembang kecubung atiku tansaya bingung kembang mawar tresnamu kadung budal mula wong tresno ora kena sembrono ora becik kanggene para wanita kembang rawe iku paribasane timbang rame luwih becik tak tinggalake Aduh Mas, kula nyuwun pangapura. Mong sakmene pungkasane nyambung tresno. Biyen kondo kowe manismu ing janji. Ning nyatane aku ora bisa nglakoni. Pancen lara rasane kelangan tresno. Rasa pahit kaya mangan Mbah Mojo ning kapriye ora bisa diteruske timbang gawe gaton tambe murine sapurane bakmi sapurane yen to kancil tinggalake kowe sapurane bakmi sapurane katresnaku cukup sak mene wae Anjing seduluran timbang tresno digawe dolanan kabeh mau nangkep langit
Samijo. Pak Samijo. Siap-siap. Gelang kalung sing tak tampa ngelingake Asik. jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti salawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan betina ya mung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketun mung rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi gelang kalung dadi saksi muga sliramu ra bakal hindani wiwit donya nganti akhir bocah ayu sing tak pikir-pikir Matur suwun Arema nggih. Mas Sukar saking Ngringin Pitu Sawadyabala. Nggih Mas Wito, Ibu Wito badhe menggugati tanggal 17 malam 18 Februari 2017. Sampun ngantos kesupen dipun suwun kerawan panjenengan sedaya. Pak Sujak Mbah Lurah Gesikan. Kaningaya uripe Mas Rangga rana rene kelunta-lunta amarga tinggal garwa gandeng karo priya liya mbok yo eling janjine semono janjimu manis ing lambe tak belani to ing nyawa pungkasane gawe gelo detina apa sliramu pancen lali nalikane jegur ing lokalisasi tak tulungi jare bakal setya tuhu ning rangira jebul ngapusi aku yen to pancen tega karo aku nanging aja tega anakmu kodrat kudu dilakoni pasrah
saning Gusti. Monggo-monggo ingkang sampun nampi sampur sedaya kemawon kula aturi jumeneng nggih. Ha nggih, sampun ngantos kesupen. Nggih menika Pak Wagiran. Adike Pak Wagiran niku ugi badhe tayupan. Bapak Maryuni Ceplis pedagang ayam kampung niku mangkugati tanggale 6 Februari. Bapak Wagiran CS sakonco derek ngajeng-ngajeng ya. Ayo Lur, tayupan. Matur suwun Mbah Lurah mul saking Sidomulya ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh nggih. Pak Yasin nggih sak wadyabala nggih monggo wilujeng pinarak. Sesarengan kalian kadang kula Mas Wito Laras nggih monggo ingkang sampun nampi sampur Bapak Ibu kula aturi jumeneng. Kaningaya Pak KTP uripe Mas Rangga rono rene kelunta-lunta amarga ditinggal garwa gandeng karo kenyoliya mbok yo eling biyen kawitane janjimu manis ing lambe tak belani Pak Yatno to ing nyawa pungkasane gawe gelo detinao posliramu pancen lali nalikane jegur ing lokalisasi tak tulungi jare bakal setya tuhu ning rangira jebul ngapusi aku yen to pancen kowe tega aku nanging aja tega anakmu kodrat kudu dilakoni pasrah dengar saning Gusti. Matur suwun.
Siapa itu si baju biru? Putih sepatumu, hitam payungmu, merah bibirmu sayang, siapa namamu? Mana rumahmu? Ku ingin tahu. Tolong ageng biar tempat tinggalmu. Bejole ikut desaku, pada daftar lomba ikut ke rumahku. Nama PT-ku Surya Saktimu. Siapa itu si baju biru, putih sepatumu, hitam payungmu, merah bibirmu sayang, siapa namamu? Mana rumahmu? Ku ingin tahu. Tolong ageng tempat tinggalmu. Gejole ikut desaku, pada daftar lomba ikut ke rumahku. Nama PT-ku Surya Saktimu. Oi. Ngapunten Pak Sekar nggih. Rengat-rengut adik mikir apa? Sangga uang adik tanpa guna. Nunggu jigang adik sebab apa? Timbang susah adik yo gembira. Ya gembira iki kutut manggung. Monggo masuk Bang, masuk Bang. Masuk Bang. Iki lho Mas. Kelangan sing karepno bisa ambika selawase ya mung ambirika tapi kelending maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana tiga wong liya hang
sun karepno bisa ambirika selawase ya mong ambirika tapi kelending maneng ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya kelangan ingsun iki wis kelangan gembyang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kudyangan digawa wong liya hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kudyangan digandha wong liya lila sun coba ngalilaken masya abot hangsun rasa